artinya tamu itu memang bener. Niki kisah nyata. Loh, saestu. Kula tanglet Mas, nggih jujur, Gus, panjene garwa kula niki pun sepuh, mualaf. Dia orang non muslim asalnya. Kula niki menemukan kenyamanan nggih ten tiyang niki. Dia seperti orang tua bagi saya, sebab saya tidak punya orang tua dari kecil. Jarine arek wedok niku ngoten. Akhirnya kula nggih mlebet, kula gaekno orek-orekan. Orek-orekan. Rek-rek-rek kan jare. Tulisane ya irji irji. Innahu ala raji'i la qadir. Ngoten nggih lek bahasa Qur'ani. Innahu sak temene panjenengan Gusti Allah ala raji'ihi ing ngatasé balekno wong iku la qadirun yekti kuwa kuwasa. Bu, sampean iso maca Yasin kula ngoten. Mbak, saged mesti. Oh, saged. Sampean nyumet lilin niki sampean lilin sampean urupno foto sampean gandul ndukure. Iki lek mari maca Yasin niki sampean obong. Hae, kin mantun sampean obong raupno. Ndek fotone wis fotone elek diraupi pisan. Eh, tambah elek. Tapi nggih alhamdulillah, Bu. Dilalah bengi diwaca meneh teko. Ya Allah. Lho kok semerap, Gus? Nggih, Mbak balik meneh. Oleh seminggu balik matur suwun, Gus. Ojo njok pegat ya, lek sampeyan njok pegat ya ya akeh sing nampani. Lah, ayo e. Nggih kula nggih disemanggaaken ten warunge. Monggo tak Gus sampeyan lek lintang sampeyan pinara. Aduh, kula niku kuwatir gak mulih aku lek ngono. Wes payah iki warung. Enggak bahaya tak ya. Wah. Mun sampai kepoyo lho Bu nggih. Ngen sampai guyu kepoyo susah lho. Ah. Ono sing takon ini wingi kula, warunge tebe amot kula duduhi. Tapi Kota Malang, cek Kota Malang, cidek kok. Golekane ya gampang wong pinggir rembong. Lah iya ono apa Gus padhasane sampean leboni warung niku. Siji engko lek wonge cocok kok iku, iki tak kira-kira. Lek sakniki ya umure 35-an. Niku sudah lama ampun dangu. Waktu niku umur 22 jek ampun dangu. Masya Allah. Lho niku lho. Namanya cinta tidak mengenal usia. Nggih. Wong niku bapak-bapak pun sampai urip niku putus asa di dalam napa kehidupan. Duh, awak wis tuwek. Sopo sing ngarep? Lho, gampang, Pak. Sampeyan kepengin oleh widodari ya? Kulo kei resep. Lho nggih. Nek widodari wong ijo ora ana. Nek biyen encane ngijo niku terkenal widodarine SMPI. Lho, apa pandi sampai teng ngarep? Krungu cerita nerek nom, cawet. Alhamdulillah. Kula pesen situ engko oleh-oleh. Nggih. Gampang, Pak. Resep ini gampang. Napa meneh wulan iki? Suatu ketika Nabi Daud alaihi salam niku nanti tanglet dateng ngersani Gusti Allah. Ya Rob, kaifa ajru min ummati Muhammadin bi adhiya? Duh Gusti, yok nopo ganjarane umat Kanjeng Nabi Muhammad dalam masalah kurban. Dawuh Gusti Allah ya nopo. Fi kulli sya'rin kusyurun. Fil jannah. Tiap-tiap rambut hewan kurban itu dia dapat gedong, duwe omah, situ di swarga. Wa fiha lu'lu. Nek kono ana widodari sing blolok-blolok mripati. Lho, ya. Dadi bapak-bapak ring kepengin bojone akeh,
golek kurban sing rambuté dawa akeh ngono. Rambut niku beda kali wulu lho ya. Rambut niku beda kali wulu. Dadi sampean golek wedhus nek misale sampean mulih nang omah kok jerone isin mek mak lampir tok. Wis ora ayu, nyocot pisan.